Ingkang sowan kanca-kanca penyanyi dasare wasis-wasis, pasuryane yo ayu-ayu. Wah, elok tenan ora kaya ing ari kalenggan punika, Mbak Lian. Penjanipun Pak Parno nimbali kita kanthi gabungan antawisipun seniman kulon, kalian wetan. Kebumen Purworejo karo Pates, Jogja. Jogja. Lagune apa, Nduk? Kula Tarling mawon nggih, Pak. Oh, Tarling. Sembilang patile telu. Hah? Sembilang patile telu. Oh, sembilang patile telu. Oh, dadi wah gerisa sama telu engko. Jih, kok ngopo lagune aku tak krungu, ya Jal. Tarling ya. Joget, goyang. Loh, ya monggo Pak De mriki jembar ngono. Aku tak nonton goyanganmu. Nah. Mergo kena dorpres. Dorpres napa? Saking Mas Budi. Sopo sing penyanyi papat goyangane apik? Sejuta cash. Tenan ora. Diambil di BRI Grabak. Dengan membawa sertifikat tanah. Wih jenenge gadekke. Yo, berangkat. Monggo, Mas. Lele, lele, dudu lele. Oh lele, lele domba. Sembilang patile telu. Ora rak genah ke lah. Sing ngendang. Sapa arane? Sing ngendang. Darman sing ngendang. Oh Mas Darman. Yen wangsul kulane melu. Monggo. Sembilang patile telu wong gandeng sapa arane yen wangsul kulane melu. Thank you.
padane. Kula seneng rikane cinta, yo wis aja suwe-suwe. Lele lele dudu lele. Dan sapa arane yang wangsul bulan melu. Wah, iki lagu Lele Patile Telu. Lele sing ora umum brundet.